Udah tak kon golekne MC Lio. Aja ngono to. Prajurit. Tawo. Sawetara tata glaring para prajurit kapenakno kridaning jroning nyu restu budaya. Yo iki tapi nang dinadi ditutni bojone. Ben aman. Ben aman soalnya gampang gendaan. Rawan. Neng kali baru duwe gendaan neng kleru matane kira sisih. Neng carangan duwe gendaan pincang sisih sikile. Lupat luput terus. Saiki digekridane piye aku manut jare moko ndawakne te pate kapewar tandeng jero. Joko sugeng restu budaya praptem yongga kelar sasana agung mantene ben metu aduh piung Kang Mas Wong ageng prapengkate kumarang wong ayu Boyomu atilan
pati kanggo ora ana ganti cukup sepisan nggonku rapi Kanjur samapta siaga mujroning pasowanan agung dadi marem jroning penggalihku bacut nagri damu tata barisan mujoli jemanana sabna siaga. Oh,
rada kapotan yen burun mas enggal enggal ngrencangi teko ngomah mangke kula obahi to wong lagak golek momongan iki bodho apa mbak yu badhe pindahan ampun gelem mas ampian ampun jiwa kula rada anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar paing prawan rada bagiku ra patek penting neng sewarang mas tuku gelang apa ati ngate josu sun sing lali tundungan riko jangget kesimpen nong jero dodo so eleng eleng gambel nong pikir teko lilo sing pantes kadung kudu sun paksa ngeman ngeman welasan wis kedeng dijogo sun lan riko es ato medot lahir batin ojo ngipi piso piale mani sing dadi kekarepan iki mung pilihan jeruk keuruk welas wis ilian sun eling eling yambel nong pikir kekol iso lilo sing pantes kadung kudu sun paksa ngeman ngeman welasan wis keneng dijogo sun lan riko es ato bedo lahir batin ojo bisa dijunjung Pak Eko. Buta gelempang. Setruk. Aja kok setruk iki lho. Sun eling eling. Ya benong
kepaksa ngiman-ngiman ulasa besek kene dijogo. Aja terok-terok nggoto. Ayane kumat lho jare. Pak Haji joget Pak Haji. Pak Haji. Monggo Pak Haji. Teng-teng Pak Haji. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa Pak Haji. Monggo Pak Haji. Oh, disangoni tok ae karo Pak Haji. Terima kasih Pak Haji. Aku jalono. Pak Haji. Aku jalono. Sindene dereng Pak Haji. Pupung mlaku rono Pak Haji. Pak Haji. Sindene dereng niki sindene. Layo. Kono nek. Aku ora yo, aku rono. Layo. Wes. Garapen Pak Haji Damiri dino iki. Ora kira entek buntut sapi sitok. Lah, wes. Pak Haji bingung. Ora usah ditabuhi. Terus piye? Ngambek. Ayo sing nabung. Wes wing ora dibayar kabeh lho karo Pak Haji. Wes dudari pisan lho karo Pak Haji. Sak-sake iki engko. Sak-sake. Tenan. Ya genale ini ganjur. Raja boten terjadi. Jare dikencang opo piye iki lho jare. Jare bos mudane dikencang raimu lho njur. Kau kebacot kodoh, aja koplo
semono yo. Ganes luwet wicarane. Ganjur karo gambreng sumbar lakak-lakak ana ing jroning satenaing palagan Adiyalaga. Menawa dina pahargane ing Praja kowe wani sumbar jroning sasana agung. Kowe arep dadi turap makane jroning restu budaya dapurmu mbreng. Wani-wanine dapur wani sugih kendel pondo nekat. Arep jokeng kawi bawatku iki. Dasar turas-turase kowe turase sutaji asu. Wani jejer jumejer bupati. Ana jroning sasanaku kene. Apa rondamu? Wah, luputmu. Luput tangendamu jebol wadukmu mlayu aku. Yo. Dina kalenggan iki aku sing dadi wicarane gagrake manyura jroning nyurestu budaya. Kowe apa aku apa kowe wong tuwa brabas kakean ampas sumbarmu ning mburine karep kowe ora wani. Kuwi dapurmu lho. Dina pahargyan dina rame ning swasana iki aku apa awakmu sing arep dadi bandang jroning negara. Wani apa wani yen kowe wani maju yen luput aja dadi Suralaya ning negara iki lho belung bandanging sekabeng negara maju kowe le trapno japa mantramu.
Piye? Iki setan tenan apa setan asu? Asu. Lek setan asu ya dibuka cakepane. Iya. Engko lek gak ngono gak metu duwite Pak Kaji Damiri. Raimu. Raimu. Pripun Pak Haji? Cakepane wis dicepot Pak Haji. Tandane njaluk saweran Pak Haji. Wis entek sawerane. Mantane ndi mau mantane mau? Lah iya. Diceluk ke Pak Kaji Damiri, diceluk, diceluk Pak Kaji Damiri. Di kapak nih wis, terserah wis. Lah turun tangan tenan saya ki Pak Kaji Damiri. Get nih Pak Ji. Mantan tukang nyingkal biasa mencuri sapi. Suke bodoh suke sawah suke sapi iki Pak Kaji Damiri. Getne Pak Ji, mboten napa-napa Pak Ji. Lah cocok Pak Ji. Tambahi Pak Ji. Lah dhisik tukang jaran ngono iki. Mantep Pak Pak Kaji ya, mantep ya. Kalah sing nom Pak Kaji. Tambahi Pak Ji. Lola. Tapi njaluk saweran bar niki Pak Ji. Iki ngene lho Pak Ji. Sawer yen Pak Ji. Wah, sentek. Lung niki wayang-wayang kiri lho Pak Ji niku. Lah dirogone iki lho Pak karo Pak Kaji Damiri. Lah piye to? Tenang aja oke dhek tempat Damiri. Lah lak tenang. Disyukuri ya, disyukuri. Bersyukur. Bersyukur. Saiki Bayu diajar ya saiki. Bersyukur. Bayu diajar. Nah, cewek lah sing ngan mecot. Lah saiki cewek. Cewek. Get noise, Pak, get no. Los. Eh, los. Sing dipecut kono kok sing semaput sing arep modar kono iki lho. Get ne los, Pak. Wong ayu. Loh, iki tenan iki pecutan kondang e. Lah wong ayu gak lara. Loro. Lah ayu ki lara. Kuwi kuwi lho Mak. Lah kuwi mantene ya. Mantene kuwi ya. Lah mantene iki mantene. Seretan-seretan lah ngono. Kon maju. Ayo, semangat, semangat. Ayo. Lah, dipetit pisan mawon Pak, mboten napa-napa. Ayo. Yo, iki. Wes. Piye to jane? Iki kok ayu sapa to, Yu? Arek berjeruk. Arek berjeruk ya iki. Arek berjeruk. Tak eling-eling rupane meh kaya putune Kaji Darno ya. Sobrate ora uman iki mau jare. Jane blas gak teblok. Teblok. Eh. Sapa muni dancuk iki mau? Eh, kleru pisan. Halo malah kok telene ning mik. Lah iya. Lah, Mas Joko YouTuber iki jatahe ya mecut iki. Kenek, kenek. Lah iya.
Lah iya. Wis, cangkemmu yo. Penyakit. Dur. Beh, digarap karo Mas Joko iki. Dikakon mecet kok e. Lah iya. Lah iya. Oke, golek mecet. Terus cangkeme Bayu ki cangkem asu terus. Hei. Ayo ayo jur, ayo. He. Iki lho. Kae lho. Ndang. Lah iya. Ndang. Katep aku ndase. Lah. Pakune. Lah. Los masuk iki. Aduh. Tambahi. 1000 ae lho. 1000an 5. Piro kuwi? 1000. 1000. 1 juta. 1 juta. Eh. Cangkemmu ki lho yo. Cah cilik kok diwuruki. Eh, las lek kowe mau. Iki request-e sida apa ora mak kualone tapi lek gak enek sing nyawer rugi lho iku. Sido Prama kewalon iki. Halo, wis entuk akeh. Ayo wis. Bablas rek.
Yeah.